lenggah riyen ya ya gandeng ra ono tingkate dadak loncat saka ngisor penculut iya mak nah iya ben lungguh sike ya mak Hasbunallah wal ni'mal wakil ni'mal maula wa ni'man nasir wala haula wala quwwata illa billahil aliyyil azim Gusti Allah samsambanku dekatullah marang aku Sadulurku aja nganti keliru monggo Gusti Allah sesembahanku rintanganku paling manglenku kanggo Gusti Hasbunallah wa ni'mal
Allah sesembahanku rinten mandel manglimang wektu kanggo brasta kalan nafsu sakalarku aja nganti kliru monggo Gusti Allah sesembahanku rinten mandel manglimang wektu kanggo brasta Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam mak. Alhamdulillah nduk dene awake dhewe sak kanca bisa sowan ana ing dusun Ngablak iki. Ana ing pedukuhan Ngablak. Ya ngaturake gunging panuwun ya mak. Neng nggon pamflet wingi dudu fotomu lah kok saiki sing neng isor blincong dadi kowe iki kepiye to mak? Ajaib kok nduk. Ajaib kepiye? Ya sing baku awake dhewe iki pinangka dadi wahyu tiban ya piye-piyekno ya awake dhewe kudu tuwajuh nduk. Iya. Merga mundi dawuh kelawan bapak para pepunden-pepunden ana ing pedukuhan Ngablak iki. Iya. Iki ana ing Ngablak ya mak. Merti dusun utawa kira budaya. Oh, kira budaya. Ngaturake gunging panuwun. Iki jarine ana temane nyawiji gayuh kamulyan jati. Ya bener nduk nyawiji gayuh kamulyan jati. Oh, ngono mak. Iki ngaturake gunging panuwun kalih Bapak Haji, Bapak Lurah, Pak Haji Juweni. Pak Haji Juweni lan uga ngaturake gunging panuwun kelawan Bapak Dukuh ya kuwi Pak Tukiman. Pak Dukuh Tukiman. Lan ingkang mengku hajat RT 5 ya kuwi Bapak Sakiman ngaturake gunging panuwun ya nduk. Ya ngaturake gunging panuwun. Sakiman utawa Sokiman. Sokiman. Oh, ya iki ajate merti dusun utawa majemukan. Sing baku ujube wayangan bengi iki ayo dijipuk intisarine, hikmahe lan tujuane apa. Oh, ngono. Merga merti dusun kuwi mujudake tradisi budaya adat. Tilaraning nenek moyang sing wajib dilestareke dene ujube mensyukuri nikmating Gusti kang diparingke marang awake dhewe. Sakwise wis keparingan sehat bagas waras lan bagya mulya lan wis keparingan pirang-pirang rejeki. Iya. Mbuh kuwi wujud wulu wetu, mbuh kuwi wujud pepanenan saka tegal sawahe, mbuh kuwi wujud saka gaji kantor, mbuh kuwi wujud lan sapanunggalane kabeh wajib mensyukuri. Mula nduk kalenggan iki para pepunden lan sanak kadang warga Ngablak iki padha mungon bareng-bareng ngucapaken asta kunjuk ngarsaning Gusti kang hakarya jagat nyuwun supaya taun kang lumaku iki kabeh pinaringan rahayu wilujeng rancak gangsar nggone padha makarya. Ya mak. Bener kuwi mak. Mula awake dhewe sak kanca uga uyung-uyung melu nyengkuyung. Iki uyung-uyung tenanan nek iki, nyengkuyung tenanan nek iki. Kanthi diadani merti dusa ing pengajap, muga-muga warga Ngablak tansah pinaringan bagas, pinaringan waras, rahayu wilujeng liring sambikala durga mendhak kala sirna tuwa ing bogawasta lir ing sakit brastaweri. Para warga uga saya wimbuh supeket rumaket sumiyut saeka kapti guyub rukun bandol krompol bantu binantu daya dinayan samak sinamadan lan kanthi semangat kebersamaan gotong royongan menika mugi-mugi sageta mujudaken ambabar kanugrahan katentreman kabagyan lan kaendahan tumrap kita sedaya utaminipun wonten ing warga Ngablak. Saya maju saya rejo sukses selalu kagem warga Ngablak. Alhamdulillah ya mak. Awake dhewe iki yo arep
pamer apa to nduk wong ya sing diangkah warga masyarakat ngablak ki janjane dudu awake dhewe. Dudu kowe. Aku pinaka dadi badal wakil. Ya ya. Wakile kanca-kanca supaya benderane kanca-kanca warga laras iki aja nganti kendho. Oh ngono. Mau nduk 7:30 ki jan kanca-kanca ki raine abang beranak kabeh. Wah, abang beranak kabeh. Aku ya aku radong tenan kok mau iki eneng apa to Pak B? Pak Bolot eneng apa to? Wes menengo wae kok tak tapuki kok. Waduh aku ora ngopo-ngopo kok arep ditapuki. Bar kuwi rembug. Bapak panitia iki langsung nemoni kakang kula. Kakangmu sapa? Sing saka Bitaran. Sapa? Ki Eko Suwanda. Oh, Langsung Mbah Wondo mang mriki. Mbah Wondo petren-preng. Do rembukan ning kono kae. Sak rombongan. Bar kuwi ngene iki dalang sing tenan iki ora teko iki kayak kepiye iki. Bla bla. Pupuse nduk. Aku langsung dijeluk. Kowe gelem ra gelem kowe kudu salin. Nggawa keris ning isor blencong. Waduh. Aku ki wong warga laras, Nduk. Iya. Aku ki wong warga laras. Aku ki ya saben dina ki ya ning kono kuwi ning aku nek diringi warga laras ki ya merinding gumun aku. Eneng apane ngene iki. Gumunake aku. Iya. Mok aku ki nyok ngiringi dalang-dalang warga laras ki etel-etel wae ning aku diringi warga laras kok biyu-biyu. Eneng perbawa paling sing ngendhangi merbawani. Merbawani tenan sing ngendhangi gumunake kok. Kutagu duduk bang duduk. Ning alhamdulillah kowe kadang kula sepuh iki Kikis Bandwi Nawaika menika nggih ngasta dalang saking Ngambah menika benjang Juli menika jadwale wonten sekawan. Benjang dipun tonton pokoke sareng-sareng. Niki dalang-dalang sedanten sing ngenong kakang kula nggih dalang, sing demung niku Pak Ibu niku nggih dalang. Kok sing dudumu awake dhewe ne ya alhamdulillah, Nduk. Pokoke ya sak kamat-kamat warga masyarakat ngablak ya kaya ngene iki alang wujurku. Oh ngono. Isih tara belajar pokoke nek wonten kekiranganipun Bapak Dukuh, Bapak Lurah lan warga masyarakat ngablak kula nyuwun pangapunten ingkang kathah. Nyuwun pangapunten ingkang kathah. Ya ya, Mak. Awake dhewe ora dhewe. Oh iya. Sing dadi korban niku ora awake dhewe. Karo sapa? Bintang tamu. Awake dhewe iki kudu semangat. Nglabuhi warga masyarakat ngablak. Muga-muga sakwise wayangan saka ngablak kene iki jadwale kanca-kanca kabeh saya wimbuh pokoke. Pokoke ngono kuwi dongane ngono kuwi. Iya. Ya. Kancane sapa ya kuwi Mas Widi Gareng mongko Mas Wahyu aku mau tak rewangi utang bensin e. Sesuk bojone tak rewangi utang bensin ketuk kene kok dada. Wis ra apa-apa ya. Mengko aja semelang kok. Jaluke sing ngendang kok media joli sing ngendang bensine. Sing ngendang wong peradah kok nyah-nyoh. Heeh. Karo sapa? Karo Mbak Yuku sing saben-saben sak panggung karo awake dhewe. Panggung maksude. Panggung ki ya aku nabuh ning kono, Mbak Tatin sing dadi bintang tamu. Oh ngono. Kowe ku ya nyok mayang apa piye Ya raketan pemilu 5 tahun pisan kok, Nduk. Ya ora ngono ya Wah, alhamdulillah pokoke sing baku ki awake dhewe sak kanca warga laras kruson pokoke kabeh bintang tamu saged ditampi oleh warga masyarakat. Ana ing ngablak kene padha karo kanugrahan ingkang tanpa upama. Ya, Matur sembah nuwun, pokoke matur sembah nuwun nyatane ya mau ya wah jan kanca-kanca dilebokke ana ing prasmanan iki reti nek ora bayaran iki le madang iki langsung do imbuh. Oh imbuh. Saya menek sing nyaron kuwi sing jenenge Mas Heru. Sendoke ora cukup 1 4. ya, Yo di jumenengke. ya. Sapa sike? Langsung bareng wae. Apa lagune? Ya sing kira-kira kanca-kanca iso.
Ora serampatke wah saben-saben serampat mengko ndak anu serampate lodok. Saben-saben kok serampat. Apa blendrong? Ha, Blendrong wae iki genah apik blendrong. Kaya ngapa? Mas Widi nek kon blendrong kaya ngapa? Ayo, monggo Pak Joko dibukani, Pak. Ya. Hop. Nyembah sik lho, nyembah sik. Nyembah aku. Nah. Sidene sembah sik. Nah. Warga, nah, sing ngendang sembah sik. Nah. Kiprah iki. Ora cara lengger lho iki. Oh, biar. Tak dudu. Udah imike sik. Wah, jan aku ndelok jogetanmu jan templek tenan karo sing ngendang. Templek piye gek teko langsung dirangkul. Tangisi. Ngene iki lho, Mas. Heeh, piye? Lho, Ya kepiye? lho sampean ki sinten? Wila aku ki GT. Gak tahu. Bengi iki batinku ki. Ya. Ya ngene iki, Mas. Heeh, ya sing baku kae dhewe dudu waduh. Sing- Wis saguh awake dhewe Lho, regane. bakune iki apa to? Heeh. Awake dhewe sing penting iki sagoh wis Heeh. teko kene nek ora nyambut gawe kuwi bakale kok kewirangan. Ya, betul. Mula awake dhewe kudu jiwanya itu jiwa nasional dan jiwa seniman yang betul-betul seniman. Heeh, tepuk tangan. Ngono. Iki ki ora tak anggap kok aku ki jagel mikirke apa-apa ki ora, Mas. Ya, bener. Sing tak pikir ki mung bojoku. Piye bojomu kepiye? Bojomu kepiye? Ya sepenting saiki kowe jujur. Yang penting saiki aku ki jujur. aku ki jujur. Wis kok WA rong bojomu. Wis, Wis to? sesuk arepe ngapati piye iki aku. Moko kowe mau jare kondo aku ndene wae tok rewangi utang bensin to. Aku ki ya
wong Karang ya piye to ya, wong Karang butuhane ya pirang-pirang. Ya, Ning ora dadi boyo ngopo. Ya, bakune nyambung sedulur kalian warga masyarakat wonten ing Ngablak luar biasa Mas. Tepuk tangan kagem warga masyarakat Ngablak. Penontonipun tertib. Ya to. Beda karo Wonosobo. Ya. Pokoke sing bengi iki ra ono gandeng centenge karo grup sing baku awake dhewe kudu tuwajuh. Tuwajuh Mas. Iki ora kok beda-bedake piye-piye. Salah sijine wong ki ora bakune awake dhewe menjadi seniman yang hebat dan bermartabat. Ya, kok ngaturake panuwun warga masyarakat. Ngaturaken gunging panuwun kunjuk Pak Dukuh, Pak Lurah, Pak RT 1 sampai RT 5 lan sedaya warga masyarakat wonten ing Ngablak Siti Mulyo Piyungan Bantul. Alhamdulillah saged marak suwan, alhamdulillah penontonnya ya jos tertib Mas, jadi do lenggah sedanten sing mriko ya nganti rakumanan papan ya to. Bapak-bapak para punggawa kapemerintahan ugi kepareng lenggah ngaturaken gunging panuwun mugi-mugi sak sampunipun merti dusun pinaringan rahayu wilujeng, bagas kewarasan, kathah rezekinipun, bagya mulya ngantos puputing yuswa besok ya to. Dadi bumi Ngablak ingkang teguh kokoh rahayu slamet, dadi desa sing dadi desa percontohan desa-desa liyane. Salah satunya apa Mas? Apa? Sing menjadi percontohan desa Ngablak iki mengelola sampah. Nah, betul, pancen betul. Sampah ki dikelola ben piye carane desa niki resik lahir lan. Nyatane ya resik kok kene nyatane lho. Resik. Resik. Dadi aja ngono kuwi to. Ayo resik, lah yo piye carane awake dhewe yen wis resik iki arepe disi apa awake dhewe ora ngerti to. Lah saiki kene, nyatane ning warga masyarakat Ngablak kene, sampah wis diopeni. Kowe diopeni ora? Lho. Aku diopeni Mas. Maksude diopeni karo bojomu ora kowe iki? Lah aku diopeni aja maneh kok aku panitia iki jos isih nom-nom cikat cakut terginas terampil. Mau panitia do seragam nganggo biru-biru Mas. Methuke aku terus methuke kowe to? Lho, aku praja padake dagelan ki padha dagelan mbek hembye apa piye? Lah nek saiki ki ora ono sing praja ora ono sing hembye-hembye. Hah? Kabeh merata saiki iki. Oh, rata nasibe kuwi dadi. Dadi saiki rasa digawe dawa-dawa sing bapak dhewe. Aku wis dipethuk karo panitia Mas. Alhamdulillah. Langsung di parkir ning dhuwur kono kae. Wah, tekan kene. Kowe mobil ya ndine? Yo mobil. Teko kene terus langsung kon maem. Ya wis ngene iki dipethuk, sing penting teko kene iki dipethuk aku iki. Saka Wonosobo syukur-syukur dipethuk ngono dadi. Ya ora apa-apa wis. Bakune awake dhewe ndongake warga masyarakat kene Mas. Dhewe kudu totalitas. Ora kena piye-piye ora kena. Awake bakune dhewe membantu warga masyarakat totalitas berbudaya, berkesenian. Tepuk tangan. Nah, jare kowe ora dhewe. Ya ora dhewe. Karo sapa? Mbak Yuku Tatin. Saiki muni Mbak Ayu pinetutke tulus. Iya Mbak Yuku. Kok wingi kae kok muni karo bojoku ngono diterke tulus, saiki terke tulus muni Mbak Yuku. Wedi ro tulus kowe. Ya Mbak Yuku Mas. Ning ya gedine padha karo sing ning omah ya semene iki. Ya tak anggap bojoku, wong bojoku ya gedine sakmene iki. Wah, ya kowe mah kaya tahu temumpang. Heeh. Ya apa ta jenengane iki? Ayo maksud tahune sing temumpang. Oh, ora ngono. Tak kira kowe sing temumpang tahu. Ora aku, mah aku sing ditumpangi tahu e. Ya, kon jumeneng. Peloke Mas Ipan monggo. Apa iki? Mari kangen, yo. Ya. Kae cepul. Bukoni bunang monggo Mas.
Selamat malam Mbak Yuku yang cantik. Selamat malam, Mas. Siapa ya? Kamu sudah lupa sama saya ya? Tak kira aku mau salah panggung loh, Mas. Ya? Tak kira salah. Iki wayangannya kok, kok udu aku ngono. Tak kira salah nggon. Kok tak nganggo topeng aku kok. Neng ya wis rada tiba Rada ya tiba, mengopo, Pak. Mas. Awak dhewe diundang rene ya nek saguh ya teko mangkat. Perkara ana liya-liyane kuwi engko dipikir sekali ya, Mas. Nah, nek kira-kira kowe ramat karo aku tak sili kacamatane Janu ya. Kowe kuwi sing nganggo kok malah aku. Oh iya Dek aku. Wis, Mas. Ngano karo maca HP. Dadi Ngapa lho kowe? Niki nderek sowan wonten. Ngablak. Ngablak nggih. Pokoke nderek ndedonga kagem masyarakat Ngablak sedayanipun mugi tansah pinaringan sehat. Amin. Nggih, lancar rezekine. Amin. Rezeki ingkang berkah lan barokah. Amin. Allahumma amin. Nggih, nderek remen iki Mas Gareng. ya jos no. Sing mriksani kathah sanget nggih sami lenggah, tertib. Tumplek blek wonten ing papan Tumplek punika lho, blek. Nathan. Piye to acarane iki mau bersama. Doa bersama. Mau awan wis kirap, mongko Kirap kirap dilomba. Wah, oh iya Ya, ngono lomba Kirap ya, iki Mama. dilomba terus bengi iki wayangan. Wow. Kanthi dalan Kok mati pas muni ngono? Kok dileleh kok ya mati to niki. disensor miki yo melu. Iki ketoke iki yo mik gotong royong ketoke. Mas, Ya ora kaya ngono. Iki batune entek. Batune entek iki. yo, Ya. Mas Gareng Ya. senajan to gotong royong malam hari ini kamu tetap harus semangat ya. Semangat pokoknya. Aku ki jiwa seniman yang sejati aku. Dadi Ning ora kok yo. nang jero mau brebes milih gek piye, Mbak? Aku sesuk iki nganu ngapati bojoku ngono. Ora apa-apa ya. Sing ngendang kok batine seneng banget karo Pak Atno iki. Hayang. Aku arepe munggah kok. Hayang. Ora kok dadi piye-piye. Saiki awake dhewe iki mbahas ngablak. Mergo ngablak iki ana artine, Mas. Artine- Ngablak ono artine to? Artine Wih, apa? Ana artine sangkut paute karo bengi iki. Heeh, ngablak Ngawi ngajab mring Gusti mugi-mugi sedaya warga masyarakat tansah pinayungan rahayu wilujeng. Blak kuwi Blak. blak-blakan dadi bengi iki warga masyarakatnya tetep semangat, awake dhewe semangat. Dadi sempak. Warga masyarakat ini sempak. Apa? Ora saru ngono. Masyarakatnya ngapa? Sempak. Maksudnya piye sempak? Sempak itu tegese semangat dan kompak. Oh, sempak. Beda nek gek mangsa rendeng. Ngablak iki mau to? Ngablak. Sempak teles. Udah kok terus barang. Semangat dan kompak anti males. Nah, betul kudu semangat dan kompak. Sempak. Ngablak, ayo. Ngablak ki N G Ngablak. A B L A K. N. Mau wis tak werdekke. Nama ora nga. Mau. Ayo ngetes kecerdasanmu Apa dari itu? adu-adu saka Wonosobo. Pamer ketok kene. Ayo. N. Pamer ya ana sing nek ana sing dipamerke. Ngeluh. Ya kudu to ya. N iki nata ati nata batin ben supaya warga masyarakat iki tinata batine, resik pikirane. Amin. NG. Gewi gotong royong tetep dijaga mergo apa? Gaman sing paling ampuh ya kuwi guyub rukun. Wah, cerdas tenan. Kuwi amanah dalam menjalankan apa saja. Amanah. Amanah awake dhewe kudu amanah, wis dipasare kudu amanah. C.
C kuwi cor C. Kok C ora ono ngablak kok ono C-ne? Oh iya ya. Nah. Ngapa dadine ngaji blek. Wah, ora kok. Kok iki ngawur iki. Ora. Wah, wis. Dalak tiban ya biasa. Ayo, kok mau tak takoni. Wah, sampean ki nek sing ngene iki ketiban bulan. Ayo bulan panas ngono. Ngablak B. B iki bersatune warga masyarakat kasunyatan 2 tahun pisan lakon iso wayangan. Sesuk yen rezekine lancar aja kok 2 tahun pisan, setiap tahun insyaallah kasembadan iso wujudke rasa syukur marang Tepuk tangan. Wah. Ini yang meletek ya. Letek tenan tak delok kene kupinge ndledek ora. Kok kuping lho. Nek Oh iki lewas iki kok sinis kok lewas aku iki. malam hari ini memang beda. Dari pandangan saja ini koyone gur arep nesu ini sabar. Sabar. Apa ora ndelok aku iki ketok wibawa bengi. Ablak cilik kok ngono kok wibawa. Mbak dagelan lho sampean minangka dadi dalang kowe mlaku iwah yo perselen. Lah ya aku ora persiapan, aku dene mah yo nganggo sandal swalo arek kepiye. Ah iya ana dalang kok Aku ya ora wani liwat kono tak aku gak ngene iki aku. dalang kok sandale swalo. Mau kok ya ora tok sili to Mas Gareng. Sili arep tak sili nggon aku yo bayar jaman saiki. Waduh apa-apa kok langsung diduitke. Bayar. Bayar go apa? Padha-padha dada kok bayar. Aku arep bahas ning kok kepiye nek ora dibahas kok gelu piye ngono ya rasane. Piye? Ora dadi boyo ngopo. B L L. L. lancar. Lali. Ana sing Lunga. Pani. Kowe kok waske aku kok sinis. Sing saka kono meni lali, sing kene lunga, sindene muni los. Kowe arep milih ndi? Ayo milih ndi? Aku tak terima lungguh. Ben aku lungguh tak ndolokke kahanan iki piye iki? Kahanane apik ora? Engko nek apik aku tak jedul. Wah, nek kira ora apik ya padha ele telu iki mau. Ya nek saka L kowe apa? Langgeng. Langgeng warga masyarakat muga-muga langgeng, rezekine langgeng ya to. Bagune iki rezeki nek wis awak sehat rezekine langgeng. Lek guyub rukun ya langgeng. Lah iya, lek bebrayan ya langgeng. Sapa? Lek Sapa? ya sing wis do mantenan iki. Mosok arepe langgeng karo tanggane. Ya ora. Maksudnya kan iki event iki bersih desa ngono lho, ora wong mantenan. Nesu saiki. Lah iya makane. Sabar. Dodok sik ngarep ngono dodok. Wah aku wis Ameneh. Ayo. Ayam. Sing penontonnya malah doni Iki sing semangat tok. Di Ayam trentem apa? Tentrem. Terentem piye? Ayam tentrem. Tentrem. Ayam tentrem marga masyarakat sing dijaluk. Awake dhewe iki nyambut gawe kaya ngene iki. Kaki wis kabur kanginan. kabul dongane. Ana sing muni kapok, ana bareng. Wis aja bahas kuwi, bahas liyane wae weh. Lah kowe kok sing ngarep-ngartekke anu desa ngablak kan ya dirimu. Lah kok malah liyane kok malah do ngarang dhewe kabeh ya. Ngarang dhewe elek kabeh kok. Lah iya mulane iki. Ya wis sekarang ya. Mboten menapa Pak niki ming guyon nggih Pak. Pokok sambung sedulur kagem warga masyarakat ngablak. Aku seneng kanca-kanca warga laras. Nah iki neng selatan monggo. Niki nggih enten Mas Wahyu. Mas Widi. Ugi wonten sing lumantar WA kula menika wonten. Mbok menawa ana barang aku ora. Nggih. Ngene Mas. Kok penggemarku monggo bojoku tok. Semangat Pak Wahyu. Sapa sik aku sik ya. Heeh. Sugeng dalu Mbak Tatin saking Pak Yono panitia menika nyuwun lagu Gubuk Asmara. Oh nggih, sampun nyawer pira tak deloke ya. Wah, 150 lumayan kena nggo tuku bensin laris. Apa ta? Iki rezekine dhewe-dhewe kowe wis nyekel kok. Beh. Ya.
Apa? Aku bengi iki darah tinggi. Lah apa? Mbok kuwi pira kuwi? 150 ceko Pak Yono. Pak Lurah, Pak Lurah. Rezekine dhewe dhewe. Pak Dugo. Iki kebutke ora ana apa-apane ya. Iki tak wacake ora iki? Ya diwaca wong diparingi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Niki Mbah Kirno. Oh, Mbah Kirno dong ni oh. Oh, Mbah Kirno. Jan, ora pengertian karo aku iki apa jojo wis jupuk sampean, Mas? Piye to? Iki ra ana apa-apane. Eneng rokoke mos tak ulunge glur rokoke loro. Rokok ki ngebul kaya sepur, ana sobor ana sepur. Nek mau ya kene. Yo arep. Sambung laku. Nyuwun lagu sak rombongan jenengan. Oh, apa rombongane ganti? Kok rombongane jenengan? Iya paling rombonganmu. Kowe gowo rombongan ra rene. Ora. Lir ilir tibake pepeling. Mugi-mugi sak pedukuhan ngablak wilujeng slamet. Slamet. Iki to selamat. Lah iki ki apa iki tulisan apa Mbah Kirno iki jan. Slamet kok ra ono Nah, ra ono kok. Lah R kok kaya L la ono. Sambi kala. Ra ono sambikala. Nggih, nyuwun matur nuwun mengke tibake pas limbukan matur nuwun dipun laksanani Bisa lancar. bisa lancar panjenengan nguri-uri kabudayan Padalang. Mas Widi menika nggih wonten WA saking Tanah Suci Pak Narko. Nggih. Nggih, pripun? RT 5 riki menika nembe Tanah Wah, Suci. mereka saking Tanah Suci, Mas. Mbok menawa entuk Nggih, pepadang. leres. Nggih, pokoke angsal donganipun wonten ing Tanah Suci menika menyuwun bersih desa dipun Nggih. bawani ingkang bawa inggih menika Wiraswara. Nggih. Menika sampun maringi rokok lumantar rencang kula ingkang nyandang Jawa. Lah niku lho, wah cikete leb-leb. Sip. Wah, jan kak kaya manten sampean, Pak. Kaya manten ditanggapke wayang. Nah, iya. Jan. Siap. Mas menika- Wahyu menika wonten malih. Nggih, Nyuwun lagu Sesideman. Sesidemen mau Sesideman iki? sesideman. Sesi demen ya padha wae. Lah iki tulisannya Sesidemen kok ya. Sesideman ingkang nyanyi Mbak Tatin dari Ibu Tesi. Oh, nggih matur nuwun Bu Tesi. Piro iki piro. 100.000 rupiah, terima kasih Bu Tesi. Berkah barokah. 100. Laris. 100 karo 150 250. 250. 250. Nah, lumayan loh. Dihitung kancane. 250 iki Ah, iki wis urusane dhewe-dhewe nek ra oleh. Kepiye kuwi? Kepiye kuwi? Lah piye 250 ditum pira 2000? Wah, jan wis. Ya kowe nyanyi rasa diri kanca-kanca. Ya engko tak bagi 2000 kena nggo nguyuh nang pom kok. Wah, kok ngusuh. Lah ya piye? Aku bali nggawa gawan apa ya iki kira-kira iki? Nggawa pasir wae apa ya bali aku? Iki lho nggawa gedang, lumayan Ya lho kowe nggo gedang. sampah wae dhuwur kono. Gedangku ra kopen kon nggawa gedang. Ya di paringi setunggal apa Nggih. dicaosi setunggal pokok Ingkang- setunggal. Apa? Iki wonten Tanah Suci Pak Narko wau nyuwun Bersih desa. Nah, Oh, bersih dipun desa. bawani menika Oke. jumbuh kalian hajat pitung hajate warga masyarakat ana ing Nggih. ngablak mriki. Nggih. Nah, Eh, ya, Mas Wiraswara ingkang bawa inggih menika Pak Katni. Pak Kadetno. Kadenu. Ya. Iki Iki mau to setunggal gelintir itu suarane saka Wiraswara 10. aku munggah kok ming. Lumayan gelem guyu biasanya ngemut cangkruk. Sapa? Kuwi Sabuke. Pak Kadetno. Ayo Pak Atno. Kapan iku dadi kewajiban baku
Saking Mbak Linda Singapura lagu Memanikmu yang nyanyi Mbak Ayu. Nah, saweran 250 matur sembah nuwun. Nah, kudu cair iki, kudu cair iki. Cair iki kudu cair. Mbah Kirno menika. Apa Mbah Kirno ngapa? Engko sik to iki tak urus nggih Pak nggih. Lah liyane kok do entuk saweran, do entuk rokok. Aku sing maca lho Mbah Kirno iki lho. Jatahmu nanggone dalange iki lho rokok. Jian. Kene rokoke. Apa njaluk apa? Rokok. Iki rokokku akeh kok. Tenor jen. Oh, iki sing iki mau. Mas Bambang Wiji gisi anu niki WA. Semangat le, matur sembah nuwun Pak Bambang. Nggih. Mbah Poleng diwau WA kula. WA ngapa? Nyuwun lagu Mas Gareng. Lagune? Nek ra percaya nganu Sri Mila dadi. Sapa? Mbah Poleng. Pak Sarjianto Gunung Cilik nyuwun sinom nggih. Pak Santoso. Ora percaya ta? Tak bacake nek ra percaya. Matur Nah. sembah. Wacake. Streaming lho aku. Nah. Cuk HP ku bodol, Pak. Bodole tiga. Terus ki Mas Karno iki karo band buka. Nah. Ayo bersih desa. Nah, Pak Santoso Wonosari menika nyuwun lagu Sumilir. Nggih. Sumilir apa nganu? Kitir Sumilir. Kitir Sumilir. More ato suker sakit Nah, siap. Siap lho. Gliak no mandang karya. Langsung bae iki ana anu Mbak ana selatan malih niki nyok diwaca. Aku Mas. Sik, tak wacane sik. Saking Pak RT 05 nyuwun pepeling ben tambah subur. Wah. Mas, aku sing maca Mas. Padha Pak Kirno iki. Aku maca Mas. Waduh ana isine. Waduh abang iki wis mateng iki. Wis sing maca to, nyok gek diwaca. Nyok. Diwaca, kowe kon maca. Saking Pak RT 5 nyuwun pepeling ben tambah subur. Heeh.
300 lho. Wah lumayan iki. Piro Mas? 300 anggap. 250 karo 300, 550. Nah. Ya, tak dekekne kene sik ya. Pokoke nganti kowe jikuk tiker. Padahal sing njukuk dalange Oh dhewe. ayo ora sida tiker. Nggo donasi ya anggepe. Mas. Ya, ayo. Ayo apa sih sing dipinangkani? Yo, apa iki Iki gubuk asmara nggih. Nggih. Ya Gubuk iki. asmara saking Pak Yono, menika saking panitia. Kancani. Sapa Mas? Ayo kuwi Oriza. Nah. Ayo sepoti, yo. Ayo semangat Dedak, yo, dedak. Selamat malam Mbak Oriza. Selamat malam Mbak Tati. Eh, Selamat malam Mas Gareng. Selamat malam. Semangat ya Mbak. semangat dong. Semangat ya Mas. Semangat. Aku anggar karo Mbak Oriza iki semangat Mas. Semangat toh. Mergane ngopo? Mergo saka lagi ngopeni sapi dadi. Lah apa hubungane? Hubungane apa kok? Aku wingi mampir nggone Mbak Oriza to. Iso gasik Mbak aku. Ngopo rasa omongan? Piye baleni. Mbak, Piye? anu Mbak ngono. Iya, iso. Wis Mas Gareng, aku arep susu ngono. Barang iso gasik tau burung apa to? Mersusu kleru sapi lanang. Dadi diperes ming. Lah karang ya isih ngantuk ya, bentuke ya meh padha. Oh, ngono ya. Masa ya padha to, Sa? Ya rada Eh, gede. Yo besok Padha. teh. Sik, tak genahke kok iso padha. Tetep beda lho bentuke. Ya beda, ning kan ya padha di. Penggunamu ya ngono kuwi wae. Maksudnya piye dalange iki kok le? Ayo, Iki maksudnya susu sapi. Padha ke susu. Ngono lah. Susu sapi. Maaf. Lho, bengi iki los. Ayo. Menika wonten pamundutan. Gubuk asmara. Gubuk asmara. Pamundutan saking Pak Yono menika. nggih dipun pinangkani nggih Pak Yono. Pokoke siji mbok siji dipinakani kono pamane wektune entek ya wis. Nah, kok dipinakani nggon gara-gara. Nggih, leres. Ayo. Dipaske sik sa larasane karo Ipan kuwi. Ya. Lho. Ning ya persis ya iki wis. Persis. Dikai anu. Kacamata. Mbak sini ana kacamatamu. Waduh, aja. Seneng kenipan. Diombabu ae. Lah kok kacamata kok diambu? Kacamata kok diambu. Ya maksudnya kira iki Ayo. Beda lho iki lho. Dalange kulino ngambu kacamatane maksudnya kaya bojone. nggo topeng, kaya nggo topeng. Lho, mah ra ketok. Beh, Jen. Alah mah mikir kacamata Jap. liyane. Ayo. Aku sik, Mbak. Nggih. Ya, kowe sithik. Nyingkar nyingkur. Ayo, Mbak. Hah? Hah? Masa lagi semono, meneng no. Ya apa-apa sithik-sithik. Iya, semangat. Oh iya, semangat. Lah ya. Wiwitane nyingkar nyingkur. Aku wis Menika wonten pindho. transferan Mbak Oriza. Nggih, saking sinten? Saking
Jabodetabek. Alhamdulillah. BWKS. Nggih, pinten. Nggih, request sambel kemangi Sambel wonten kemangi. transferan lewat Mas Agus 150. Alhamdulillah. Lan wonten malih niku transferan malih 1.200. Alhamdulillah. Wes Pak Dukuh nggih. Podang kuning sing nyekar Mbak Ayu. Nggih. Nek njaluk saweran Ro Agus. Nggih. Aja ro aku. Iki ketoke kudu ditulisi open donasi. Ora ding, ora ding. Aja. Ya. Aja. Aja ya kene. Bajutke. Yuk. Lingasan yen mudan. Apa Mbak Tatin? Menika wonten anu Mas. Nggih. Pawatos napa jenenge? Udu lelayu. Ngawur. Aja ngono. Aja kok yo keget-geting kok. Apa? Ya ana seratan ngono lho. Ngawur. Iki jenenge nang kene ya muni apa? Iya seratan ngono Joko Warto. Ya kleru berarti. Menika saking CV Alah arep Lah, arep CV apa? Kandang Lestari Magelang. Menika Pak Narto. Ya Pak Narto ya. Nika transfer 5 juta buat kita semuanya. Alhamdulillah. Matur nuwun wah. Alhamdulillah. Makne padu. Alhamdulillah, Mas. Alhamdulillah ya Allah. Berkat Tuhan Gusti Gusti Allah. Alhamdulillah. Matur nuwun Pak. Pak Narto. Pak Narto iki saking CV apa kemana? CV Kandang Lestari menika le transfer tenggene nomere Mbak Yu kula menika lantaran Mbak Yu kula menika. Alhamdulillah Mas ya. Alhamdulillah. Ono sing WA aku iki. Di. Wah, ono sing WA aku iki. Delok. Iki sesuk piye Mas? Wah, ya, ora apa-apa, ya. Bojoku. Tenang. Ayo terus ke ja. Nggih pokoke matur sembah nuwun ingkang sampun Menika peparing Pak nggih. Dukuh Bulu Rejo nggih transfer 100. Alhamdulillah. Nggih matur nuwun sedaya. Iki engko dikelumpukke dadekke siji terus dibagi sak ratone ya. Nggih. Nyonya, iki aku kok ndak dosa aku nyonya. Tiker ora. Ora. Ora ya. Iki berarti piro Mas ki mau? Lah 550. sembuh sing ngitung sapa mau? 550 tambah 150 pin 550 karo 150 terus Wis karo akeh hitungane 100. wis. Berarti 5.800.000 tepuk tangan. Iki wayangane kok malah kaya open donasi ta rumah saku. Oh alah. Nganu niki penonton mbok bilih 2000. Weh. Ora kaya ngono kuwi sembrono. Awake dhewe iki wis saguh ora kaya Saguh ngono ta? kuwi. Iya. Ngawur. Aja tenan reng aja. Monggo. Apa gedang? Aja Mas, kok tak. Kowe iki Aku ki arepe adol gedang. kowe anggere semangat kok disawer kowe wis tenan. Iya. Nggih. Lanjut terus nggih. Lingsem, yuk. Ayo Mbak. Lingsem jare wis. Lingsem wes aku. Wis kisenan. Lelampahan kang Ya adate nyok tresno widi saiki ganti tresno tulus. Ya iya bojo tulus. Ayo. Bojone ya. Ora aku ki ora macem-macem. Macam-macam bojone meteng barang. Oh iya. Oh, kuwi ora gagas bojo meteng. Metu saka kandang ya. Ucul ya. Cul. Ben hidup-hidup ngaso le muni. Ya. Tresno tulus Nadyan. nadyan ingku buk asmara. Kendangane badutan iki kok, Nduk. Ya. Bos. Ya, kayak ngapa? Monggo. Ya. Long tutok tak tok tutlong tak delok.
Sing penak ya Mas Keswar. Alah, wis ra Semangat penak. lho ya. Semangat. Puyere. Yuk. Yen liwat aku kelingan kubang kae yen aku leren nek gak keblak tulisan warna Durwidi. Mbak semangat. Semangat. Mas, Mbak semangat ngamer nggon aku ming cedhak etan kono. Wah, paling ya kon ngombe susu sapi. Lah duwene kuwi kok. Duwene susu. Iya. Semangat aku kok padake. Mas. Labuh budaya. Catatan sak jroning ati.
Mau ana sing nyuwun pepeling mau Nggih, ditinakani. pepeling sing minta Pak RT RT Pak 5. Kirno barang mau. Nggih, sing minta wong loro ya mau wis. Ya. Sinten Mas dikancani sinten? Mbak Wahyu kali Bu Neti. Nggih. Iya. Iki babakan keagamaan ya. Ya. Bu Neti kalian Ayo Wahyu. disepoti tik tik tik. Ayo. Kaya wong bingung. Oke, Mas Wahyu ini ada lagi. Nggih. Wah, iki Niki kandel. kathah banget iki nomor anyar iki tak melu nyawer njaluk nomor rekening lho iki. Nah, ya kei no. Wah, aku ra duwe Ora duwe nomor. ning layar mawon ning layar, Oke, layar Mas Agus. Tengen Mas Agus nggih saged. Nggih. Menika wonten layang Pak Dalang Nggih. saking Lurah Siti Mulya. Nggih. Pak Haji Juweni. Juweni matur Menika Pak suwun. Haji, Pak Lurah matur sembah nuwun. Pak Lurah, Menika nyuwun matur lagu suwun. menapa, Pak? Mboten kagem kula. Kagem apa? Rombonge kok iki. Iya, Padha-padha rombongan pae maksudnya kok kagem kula. Alah, kon aku yo tak keke kono lho. Iya, tinggal. Tak kempet sisan ae wae. Semono. Saya tak hitung, kula hitung nggih Pak Lurah nggih. Nggih. Biar transparan, ning ketoke kula andel iki ya. Pak Lurah. Nyun pengayoman Pak Lurah menika. Nggih. Matur suwun. Nah, Iya sekedar nembe dihitung ya. hitung. Hitung nu. Menika sampun nyawer 500.000 matur sembah nuwun Matur Pak suwun. Lurah. Berkah barokah sehat selalu Bapak nggih. 500 karo 850. Alah ngitung-ngitung. Weh. Ngitung wae. Hei. Tak hitung wae kan mau. Ayo mbok Aja menawa tak ki hitung kok ngono luput kuwi. doan. Oke sithik disyukuri saweran kuwi. Ya Pak. Oke Pak. Dan muga-muga menawi benjang badhe nyalon lurah melih insyaallah kasembadan sejanipun. Wah. Matur Nah, matur suwun. Diwaca njaluk request apa-apa iki kok libuane ketuk jam 2 apa apa? Ora apa-apa. Lakone kok Menika Mas, ada surat lagi. Kan ngasih genep ben ra apa-apa. Kok langsung tutup kayon. Iki mungkin ngantos genep nggih kanca-kanca nggih. Jasa penyeser sampah Bapak Subarni. Oh Pak Subarni nggih. Nah, Pak Subarni. Piro Mas? Alhamdulillah kalih atus. Alhamdulillah berkah barokah Pak Subarni. 500 tambah 200. Ora apa ora Matur apa-apa. sembah nuwun. Kowe gur ngitung tok ta. Ngitung tok ta, kok dada ya. Oke. Panggah los gitu lagi. Nggih minangkani pamundutan rumiyin Mas. Mbak Wahyu. Oh ya, niki Mbak enten Neti. anu. Napa? Pak Dalang kula saking jagal muda banyakan ajeng nyuwun lagu bajing locat ingkang nembang Mbak Ayu mangke kula TF Pak Dalang matur nuwun. Nah, nomor Nggih. iki ten nggen anu nggih layar. Nggih, layar. Di Ket- sini. Ketoke Mas. Di sini. Di sini. Nah, Nggih menika mau pepeleng ning nyuwune saking ilir-ilir Mbak. Ya. Nggih bawa ilir-ilir mau mengki kek lurus. Saking Warsito PWKS Sabto Argo Bantul nyuwun pepeling 100 wis. Nggih nggih. buka celuk. Buka celuk saking ilir-ilir. Iya. Monggo. Yo ora cocok to yo. Tibake pepeling. Tibake pepeling. Mangga. Nggih. Ya. Lir moji lir tandure wasumilir Ta ijo royo-royo tak sekota manten aja. owe Bocah angon beneno
Ah, ono meneh. Matur sembah nuwun. Matur sembah nuwun. Salim, salim. Salim siki. Salim. Nek awake dhewe kanthi ikhlas ki ya piye-piyene Ikhlas, Pak. Linambaran ati. Heeh, linambaran kanthi ati Asih. ikhlas. Linambaran asih ya. Linambaran ati kang suci. Nah. Bebutan Putih Rahayu. Baca langsung. Arsida Makmur, kontraktor bangunan dan material bangunan ngablak Pak RT 1. Pak RT 1 lagi jedul iki. Mah rumah saya koyo wong becek ya iki. Lah ngapa?
200. Matur Matur suwun. Pak Iki RT. mboten nyuwun lagu, Mas. Oh, ya kok dikeki lagu sing Nggih. gayeng wae. Pokoke nggih. lagu sing gayang. Bu Sarinten request lagu Perahu Layar. Oh nggih. 100. Nah, Terus. niki gandeng perahu layar empun nggih. Mugi rena ing penggalih. Yo, kok baleni ra Kok baleni ya? Ra apa-apa. Pokoknya Ya iki manut sing dikumpulke. request. Iki dikumpulke. Sing urung-urung, sing Ah, urung-urung. kepiling wis. Pak RT liyane iki urung Pak RT liyane. Nggih. Engko Ora, ya. ora. Siap. Ora tak hitung mergo wis banget oke. Nggih menika napa malih Mas? Lah nggih niku wau sing niki sampun riki. Niki mau sesi deman. Ah. Wonten, terus sing Bu Ayu wau sing wonten Wau wonten WA-ne bajing jenengan. loncat. Nggih. Niki Sing nyekar mamane saking saking kula jagal muda banyakan ajeng nyuwun lagu bajing loncat ingkang nyekar Mbak Ayu. Nggih. Mangke kula TF Pak Dalang matur nuwun. nggih. Menika Bu Linda Singapura wau. mamane. Pemane. Nah niku. Nggih, terus niki tesih sesi deman. Sesi Nggih. deman pumpung isih ning slendro. Nggih, sesi deman rumiyin nggih. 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 Pumpung podang kuning. Oh, pedang kuning ya. Oh, Pumpung isih ning sendi nganu iso apa teke? Saged. Dimedle. Ya, sip. Kancani sapa, Mas? Apa iki? Sesi deman. Sesi deman Sesi ro deman. podang kuning. Wi. Sik anu Mbak wi. Saras. Iya. Saras. Matur Apa suwun. matur nuwun. Oh, arep ngeteki batu. Oh, kayak duit. Arep ngeteki duit batu. Wis tak hitung duit oke banget ketambahan batu loro tadi. Nah, yo Mbak Saras. Mbak gimana? Saras, iki di nganu ya Mas, di apa jenenge? Medre. Medle. Oke. Langsung tumblang tuh, Pak. Apa iki lagune? Sesi deman podang kuning. Udang kuning, heeh. Oke. Sesi deman podang kuning. Ya. Langsung tumblak-tumplak. Cekat-ceket. Ya. Cekat-cekat terginas. Trampil. Repepe. Repepek. Ya. Iki kanca-kanca sekarang nom ya do dene kabeh. Alhamdulillah Mas. Mergo nyuporteri sampean. Hah? Heeh. Delok wirangku kuwi mau kok Oh, ketemu pas iki- tepuk tangan ye ra itu-ituan ngono kira. Sesuk Yo. oleh gantine sing luwih, Mas. Heeh. Sing tenang bae, awake dhewe tenang. Ikhlas untuk oleh ganti. Iki lagi nyatane Mas. Saras jak ngomong kok ngomong karo aku. Iya. Lah iki mana gelem ngomong kok. Mbak Saras, Dalam. podang kuning di medley. Sesi deman. Sesikan. Sesi deman siki apa? Ya Iya, manut. Sesi deman sing. Kang nggih. Sen Iya. Pak Bolot, Kang Sen Pak Bolot. Ora kaya dek gebrak meja mau. Ora. Oh, bar keleke sekedang. Kes, aja emosi, Kes. Piye wis lunas. Lho, Wah, lele niki alhamdulillah saking Pak RT 3 sing dereng Pak RT 4 niki dereng. Kok aja diabsen to? Pak RT 1 wis. Pak RT loro. Pak RT loro. RT 5. RT 5, RT 3 wis. Loro karo Papat. iki 3 wis iki. Endi mau urung kok Pak RT 1 lagian. Goleki. Pak RT 1 karo piro kuwi? 5. 5. Dadi Telu. Loro, telu, papat urung. Wah, bener iki. Waduh. Ya, iki. Aduh. Aja disebut. Ya aku ora nyebut ning RT liyane ho, mosok sing siji ora. Ayo mosok ora pekewuh ya, Pak ya. Saking Pak RT 3 nyun lagu podang kuning. Nah, pas Pas. iki. Wah, alhamdulillah 150. Nah, Mundak iki, mundak. berkah. Berkah barokah. Ditata. Iki ra gelem ket mau kono ta duit iki, duit panas iki anyep iki ora panas iki. Ayo. Oh, Oh, Riza. Riza. Gawean. Toto. Bantal kae. Ya podang kuning dhisik apa pesisi deman sik monggo. Yo, monggo, tublak tutak. Yo. Iyo. Warga larasa. Ayo yo.
Nuwun Mbak Sarah. Udang kuning bablas sesideman. Mas, siap gerak. Wah, alhamdulillah. Wah, kuwi mesti Saben leran mesti ono ya. Alhamdulillah. Sun Mas. Mas, jenengan mriku mawon minangka dadi penyalur ya dadi. Penyalur apa? Ya penyalur. Saking Ngatijo. Mendit. Mendit. Nah, mendit. Oke. Alhamdulillah mboten nyun lagu ning alhamdulillah 200.000. Oke. Alhamdulillah matur suwun. Alhamdulillah berkah ya Allah tabarakallah. Amin. Masya Allah. menika ingkang saking jagal muda, banyakan mau sampun nyawer 150.000. Alhamdulillah. Kula. Nggih. Mangke kula taoske Mas Widi. Nggih. Agus Kucluk. Diparingi Mbak Oriza. Ya. Bendarane Mbak Oriza. 200 derek nyawer Mas semangat warga laras, matur sembah nuwun. Saking sinten Mas Agus menika? Nah, wis. Oke banget niki. Ngono aku ono apa ora ya? Nggih. Ku nek ra ono ya wis. Nggon aku cetha. Ayo apa meneh iki? Ayo, arep pindah pelok apa piye, Manut? Iya. Apa Mbak mboten Ayu. apa memanik bajing loncat Mbak Ayu ingkang dipun kersakaken. Nggih. Nah, Arya Son. ya. Menika nyawer 150. Nggih. Alhamdulillah. Nuwun. Ngelumbuk. Supriyanto, ya. Yo. Ayo Mbak. Memanik. Ayu. Disepoti mboten, Cok? Ya. La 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 la. Sip, Pak. Ayo, Pak. Yuk, terus. Ya, lagi ya. Terus. Terus. Weh, Maju lancar, maju lancar. Oke, yuk. nuwun, Pak. Matur suwun, Pak. Tembus Iya, Banyu mau. Milih, Banyu Milih. Mas Jelang tembus RT Papat akhirnya. Tepukan. Besok jika menjabat menjadi RT, insya Allah jadi meneh. Saking Pak RT 4. Yo, sing urung yo. Yo. RT Sanese, Rp100.000. Matur suwun. Alhamdulillah. Monggo, insya Allah ingkang badhe nyawer insya Allah dados arep nyalon apa wae dadi. Tungane ngono ya, Ju. Tungane apik-apik ya. Monggo ingkang saking tangga desa monggo Mbak pilih. Kok njuk kabeh dijaluki kabeh lho. Langsung mes. Apa lagune mau nyuwun? Nyuwun memane. Memanik, Memanik. memanik Iya. sih, kok Iya. baju loncat itu, yo. Ajak langsung napa? Langsung dandut. Langsung mawon nggih. Langsung ya Cok, kanca Cok warga laras. Yo. Semangat, Cak. Semangat, Cak. Yo. Yo. Asik. Iya. Warga laras. Sajati. Arek sih. Asik asik. Monggo monggo. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya. Iya iya.
sekalian Mbak Ayu sekalian. nggih. Nika wonten sing Mbak Ayu sekalian. Wah, meneh. Yo. Meneh. Waduh alhamdulillah Alhamdulillah. tenan iki. Oh nggih. Oh nggih, anake Pak Lurah niki. Oh, Kirang Pak Duko nggih. Pak Duko urung, Pak Duko. anake Pak Lurah. Iki anake Pak ngono, Lurah. Pak Duko ki sing- Kok urung Pak Duko, anake Pak Duko. Anake Pak RT mau urung. Po ta iki jane iki. Matur suwun putranipun Ya, matur Pak suwun. Lurah Pak. kalih atus, Mas. Ya, menika sekalian mau wonten sing nyuwun Bajing loncat. 300. Oh, 300. Oh, 300. Arep mbok cutat siji ya. Ora. Korupsi. Wis wis. cekiwek. Kempet. Kempet kok bebret. Aku wis ora iso ngitung iki wis akeh tenan iki aku kan. Bajing loncat. Bajing loncat langsung monggo saking Langsung. balungan. Monggo yuk. Wahyu. Piye Mas Wahyu? Napa? Wonten dawuh. Oh WA. Wah, nggih. Wah iki WA-mu, mesti Mas. saweran. Ya. WA-mu. Nggih, mbakku. Piye? Wong mah ngeder iki to. Mas Tatur benyek. Nggih. Menika. Wah, boten. Opahmu besar di surga matur sembah nuwun. Siap. Matur nuwun. Doanipun Pak Benyek. Nggih, matur suwun. Siap, matur nuwun. Berarti besar ning surga iki kaya ora pe. Nggih, matur nuwun Pak Catur wah jan. Pak Dino. Kuwi ndongake po ngece. Ya, Ya, mangga. bajing loncat tau tak ngasih ya. Ya. Kerek ngopo kowe? Piye? Nganggo ngombe barang, aku ya menungso. Ora ngono. Yo, bajing loncat monggo. Saya ambekan sik, Mas. Sabar. Bajing loncat
gul. Mambu ingkung. Widi. Siap, Bos. Ayo. Mulai, Pak. Alhamdulillah ya Waduh. Allah. Dan Alhamdulillah. matur suwun. Widi kasih Salim. Salim. Ngadeg sisan. Iki. Niki matur nuwun Pak Dukuh panyengkuyunipun lan ugi pengayomanipun. Pak Dukuh, oh iya Pak Pak Dukuh ngablaknya. Ya. Masyarakat kene ya ngatuke panuwun. Warga masyarakat ugi matur suwun. Wis pokok Pokoknya niki matur sedanuan sedaya mawon ingkang sampun peparing mugi berkah barokah. Pokoknya diganti sing luwih akeh tinimbang niki nggih. Nggih, amin. Rezeki Rezeki kathah. Nggih, Pak Dukuh ngablak. Wah duwite anyar-anyar iki. Piro Mbak Riza tulung buka? Nah. 300.000. Matur sembah nuwun Pak Matur Dukuh. suwun. Pak RT ini mau kurang piro to? Wis. Oh wis. Niki Pak Dukuh nek tak dongake nek nyalon meneh dadi Dukuh. Nggih, amin. Kanca-kanca menika sing sampun transfer tengene Mbak Lili niki nggih wujude wonten mriki. 5 juta saking Pak Narto. Nggih, saking Magelang kula wong nggih. Nggih, pokoknya berkah barokah Pak Narto. Nggih, pokoknya Berkah iki ora ono doa selain yang terbaik pokoknya Nggih. diganti sing luwih akeh, seluruh akeh. Rezeki melimpah, Amin. sehat. Apa meneh sing urung iki? Apa meneh Mas Wahyu? Ayo tanjake ning Gelimbulan mau wonten. Oh, Kitir Kitir Sumilir. Sumilir. nggih. Iki tekan jam piro Mas Wahyu? Saniki jam pinten? Tekan Ya aku jam-jam siji kunjul-kunjul sithik sing Ya. penting dipinangkani sing nyawer-nyawer wau. Nggih, pokoknya sing urung ya tak enteni. Perahu layar terus apa kuwi mau? Kitir Sumilir. Nah, Pak Naryo pendek ki arep nyawer ya niki. nggih. Pak juragan kula juragan mie ayam. Oh, mie ayam ya laris pokoknya sing Saking sampun Gulinda kemarin. Singapura mau sampun to? Apa? Sampun. Memanik. Memanik mau. sampun. Nggih, sampun. Nggih. Iki berarti perahu layar karo Kitir Sumilir. Pokoknya
Mbak Lili pokoknya ora lemah terus Beres. lho iya. Pokoke Lili pokoke entuk gantine sing luwih. Iki terima kasih kepada tim streaming TikTok ya ya. Mbak Lili pokoke oleh gantine dhewe engko. Nggih. Aja njaluk iki engko iki jatahku barang soalnya ya to. Ya, Lah aku kebersamaan. Kowe ya mbok, lah kowe tanggung jawab sapa? Gowo besek. sing penting aku ora njaluk Mbah Kirno. Kok nek ngerti-ngerti Mbah Kirno maringi ya yo. Loh, tak tampani. Oh iya ding ya. Menika napa Mas? Peter Sumilir Peter Sumilir. karo perahu layar. Sinten niki beda ya para layar karo Peter Sumilir. Ya, engko Nadane. siji-siji. Menika wonten transferan. Oh, meleh. 200.000 rombongan penonton saka Trenggalek. Alhamdulillah. Lewung versi jaranan. Nah, alhamdulillah. Lewat Mas Agus aja njaluk aku. Nggih. Sing nanggone Mas Agus pira ditung? Ditung 200 Kok tambah transparan 200. niki ya. Heeh. Peter Dan Sumilir sinten terbuka. Mas? Yo, Mbak iki Riza? ya iki Yo, balik nih, yo, Rizane, yo. Ngapain ngedul jarik wah. Lek ngitung duit engko meneh ya. Ya. Yo jegelek yo. Wah, anggere ngadeg benah-benah rock. Lah ya benake kok nek Oh, ora enggak. ora bener ya keketok. Pak Tusi ora seneng Peter Sumilir. Kebelet ya, Pak. Iki gak tak enteni sing mau bapak-bapak klambi putih iki moga-moga teko meneh dadi. Oh wis leren. Wes ora kok jaga. Kamu ya Bapak sapa mah matur sembah nuwun lho. Matur lantaran suwun nggih, Pak, Bapak nggih. Ket mau jedal-jedul ra leren e. Mas Kotrek matur suwun. Sinten? Apri. Pak Apri. Nggih Pak Apri matur suwun. Monggo kanca-kanca. Peter Sumilir monggo. Yuk. Kambara anak indra. Angin tau ngelintang sekolah padang rambutan. Golek ki otang ngendi si panjerina. Iki kidung tegetak ing jengkol. Kita lungan Ambo sarang rakyat jiwaku tak kirimi layang kitir tak samper ki angin sumilir ora kerasa sliramu tansah Rino wengi wong wayangmu beda atiku singa tirta saumpama kapan boyo aku bisa gangga melintang renggo ega rembulan samar kuatir lamun kau sabar sakar makar ing ora-ora kang sangkar ngelang kang tanah umpama renggo tomat sing Ayo, Bim. kang jelas ayo ya Anganku ngambara anak bos mega angin lintang
Tir sampun. Tir sumilir sampun. Sisan ora? Nggih. Praon. Sisan apa? Sisan ora. Praon lho. Praon? Liwong-liwonge Oh, mau. layar karo lewong mau. Nggih. Iki ana WA. Sugeng dalu Mas Wahyu Prastowo derek wungon. Lumantar live streaming derek ndedonga kagem sedaya warga masyarakat. Piungan kanthi atur mugi sedaya warga. Masyarakat Piungan tansah pinaringan bagya mulya. Nuwun kanca tani. Oh engko dianu ngen gara-gara ora apa-apa iki kanca tani. Saking Bapak Suryono Baru Klinting Semarang wae. Nggih. Iki mau ana prau layar karo lewong. Nggih. Ayo sisan. Ayo. Sisan. Mbak Saras. Mbak Ya. Ayu. Nah, Bu Pras. Tinggi Bu Wahyu. Tinggi penutup. Iya. Nggih. Bu Neti, Bu Neti. Mae. Kabeh. Lah Bu. Ayo. Mas Pendek juragannya mie ayam. Oke. Saenak 500.000. matur nuwun. Mas Pendek. Tepuk tangan. Berkah, berkah. Dan juragan saya. Paris. Pokoknya tutup iki. Kok gayeng. Perahu layar lewong. Oh, Nggih. ono meneh. Oh ya, ora. Duluruske. Pak Apris leren. Siap, gerak. Siap. Luruskan. Wah, ora lurus iki gerjal-gerjel iki. Berbelok-belok. Iya, iki berarti apa Mas? Sambung apa iki? Perahu Oh. layar. Perahu Perahu layar. layar terus bablas liwong. Liwong. Oh. Yuk. Iya. Wong pas liwung jarape jatilan Oh, menika iya. saking penonton tergalek. Kanca-kanca tergalek sami mungon menika sesarengan. Yuk. Wungon mesti nganggo layar lebar iki Mas. Wis nyawer lho kuwi. Nyawer. Yuk. Nggih. Perahu layar. Yuk. Kancane iki sing kepiro? Alera-alera banjur sing segoro. Aku ya numpak perahu layar. Dina minggu rek paling wis ana. Perahu wis nakal. Yuk, banyu kita. Ora jatuh-jatuh. Karo mesem duyo. Iwanake kasalu kerasu. Anjing tangan cepol wis sore. Kita lopo raton nyawe ambe. Layang kande bence bali wae. Yo, lewong. Ora. Bupras pilih. Bupras. Apa? Ayo Bupras nang arep Bupras. Ayo Bupras nang arep. Ayo Bupras. Buka sini Bupras, monggo Bupras. Monggo Bu. Mboten. Oriza. Ibu Rin. Oke ganti.
Aduh. Tahu klinik. Siap, Bu. Semangat Bu Pras, semangat. Manis sih. Lagu. Tak. Ya. Sawer 200 saking Bapak Agung Prastowo Jakarta. Terima kasih. Goyang terus. Nek iki sing alon ya, nek iki sing alon. Engko ndak rontok. Iya. Ah ya Mek, tak cekelke, Mbak. Nyekel Mek sapa? Oh, nyekel kabeh. Sabda pandita. Ya. Rio. Sapa iki? Intro.
sampun nggih Mas. Yo, sabdo. Derek dilit Mas dereng. Sabda pandita ratu satriraku kanya ing sisengku mugi Gusti welani atas lagu bakal Sampun wis dipinangkani kabeh. pinangkani kabeh mbok pilih dereng mengke wonten gara-gara nggih Mas. Gara-gara menika ugi sampun jam Jam 1. 1. Jam 1 ta iki? Piye sampun Mbah, alhamdulillah wis kelakon awake dhewe sowan ning Ning Ablak. Ablak. Lah. Nggih sampun le kewajiban wis rampung. Ya. nggih. Sing dereng rampung nggih dipun rampungaken sampai tancep kayon pokoke tetep semangat. Nggih. Semangat pokoknya. Semangat berbudaya, berkah-berkah sedaya kelepatan nglenggono nyun punten. Nggih. Selamat sing nanggap. Selamat sing ditanggap. Selamat ingkang sami mirsani. Nggih, insyaallah. Rahayu kang sami pinanggih. Sanes wedal saged pinanggih malih. Monggo Mas Wahyu, Mas Wahyu. Besok bisa ketemu lagi Mas Widi. Ya, iya. Diteruske lakone. Ya, Mengko yen urung sing iso dicaosi ya kok dicaosi nggon gara-gara iya ya mak. ana kanca tani lan sak panunggalane. Ha,